ilmu itu dibagi menjadi dua. Ada ilmu namanya ilmu dirasah, ada ilmu namanya ilmu wirasah. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta rabbana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antas salam wa minkas salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal kainat wa anzalal ayat wa adharal mu'jizat. Wa huwa alladzi syarrafa habibahu wa nabiyahu wa rasulahu bi an asra bihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa summa a'rajahu ila sidratil muntaha fa akrim bihi fakhra. Salawatullah wa tahiyyatuhu wa barakatuhu wa taslimatuh ala hadan nabiyil karim sahibil khuluqil azim sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi basyarahu Allah bi a'zamil busyra wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi salatan wa salaman daimain wa mutalazimain wa mutawasilain minad dunya ilal ukhra. Al mukarramun wal muhtaramun, para habaib ingkang saestu-estu tansah kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Al Habib Al Nasib Sayyid Abdul Qadir Ibn Hashim Mulahilah, wonten pangarsanipun Habib Ali bin Asad, para masyayikh ingkang somorawuh, khususipun panjenenganipun Al Mukarram Rama Ki Haji Zainur Rahman, panjenenganipun Al Mukarram Rama Ki Haji Dr. Andes Mughni Labib, pengasuh Pondok Pesantren Al Ittihad ingkang saestu-estu kawula mulyakaken, Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'mun Al Hafidh, sedaya jajaran pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama kang somorawuh, muslimin muslimat, an-nahdiyin wan nahdiyat, ansar fatayat, khususipun khusus panitia penyelenggara peringatan Isra saha Mirajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ingkang kaping sepindah ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi taufik saha taisir saking Allah, inayah riayah hidayahipun Allah, dalu menika kula lan panjenengan saged sareng-sareng kempal dalam rangka sareng-sareng memeriahkan pengetan setunggalipun peristiwa bersejarah nggih menika Isra saha Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi pikantuk kathah keberkahan di dunya wal akhirah. Allahumma amin.
Ingkang kaping kalih selawat salam mugia kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyul Huda war Rahmah Kasyiful Hummah, ingkang saestu-estu tansah kita rantos berkah syafaatipun benjang wonten ing yaumal jaza, yauma la dzilla illa dzilluh. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, Allah Subhanahu wa taala menika kagungan ayat warninipun kalih. Ingkang setunggal inggih menika ayatun maqru'ah wa hiya Al-Qur'an. Ingkang kaping kalih ayatun manzurah wahia al-kaun. Ada ayat ingkang pun wastani ayatun maqru'ah, ayat-ayat yang bisa kita baca, dan ada ayatun manzurah, ayat itu tidak bisa kita baca tetapi bisa kita lihat. Ayatun makru'ah yaitu Al-Quran, ayatun manzurah yaitu Al-Kaun, alam semesta. Apakah itu ayatun makru'ah atau ayatun manzurah? Kalih-kalihipun menika saged mengantarkan manusia kepada al-yaqin. Yakin datang Allah, yakin datang kekuasaanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, yakin datang dawuh-dawuhipun Allah. Ayatun makru'ah utawi ayatun manzurah kekalihipun kalian Allah Subhanahu wa ta'ala kita dipun dawuhi supados kersa tafakkur dan tadabbur. Allah Subhanahu wa taala ngendika wonten kitab suci Al-Qur'anul Karim, afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Allah ugi ngendika wonten Al-Qur'an, afala yanzuruna ilas samai fawqahum kaifa baninaha wa zayyannaha afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Saterasipun. Untuk kepentingan ini Allah Subhanahu wa taala maringi dhateng kita dua hal ingkang amat berharga. Setunggal inggih menika akal, kaping kalih inggih menika hati. Akal untuk berpikir, hati untuk berzikir. Akal jika kita fungsikan untuk berpikir, sebenar-benar berpikir, maka akan mengantarkan kita kepada yakin, namanya yakin burhani. Semanten ugi hati. Hati jika kita pergunakan betul-betul untuk berzikir, akan mengantarkan kita kepada yakin, namini pun yakin irfani. Jadi yakin itu ada dua. Ada yakin burhani, itu jurusan ahli fikir. Ada yakin irfani, jurusan ahli zikir. Maka ahli fikir dan ahli zikir itu dipadukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten kitab suci Al-Qur'anul Karim pun sebataken, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Terasipun wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila faqina adzabannar.
Jadi kalau kita melihat ayat menika, muslim ideal itu adalah muslim yang mengumpulkan dua hal, yaitu yatadzakkarun dan yatafakkarun. Yatadzakkarun jurusan hati, yatafakkarun jurusan akal. Maka manusia menika dibagi menjadi 4 golongan. Pertama, manusia ahli fikir. Kedua, manusia ahli zikir. Ketiga, ahli fikir sekaligus ahli zikir. Dan yang keempat, tidak mikir, tidak zikir. Ini kira-kira jenengan ingkang pundi menika pakai? Ahli fikir, ahli zikir, ahli fikir, ahli zikir, dan yang keempat, laisa min ahlil fikri wala min ahli zikir, ora mikir ora zikir. Ahli fikir dia punya yakin, namanya yakin burhani. Ahli zikir punya yakin, namanya yakin irfani. Rumiyin ada ahli fikir ketemu dengan ahli zikir. Yang satu seorang filosof, yang satu seorang arifin, ahli makrifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dua orang ini kepethuk bertemu, berjumpa, tidak saling berkata-kata tetapi saling berdiam diri. Ketika pisah, yang ahli fikir ditanya, bagaimana pendapat Anda tentang si fulan yang ahli zikir itu? Maka jawaban si ahli fikir mengatakan, saya memahami apa yang ia rasakan. Sementara yang ahli zikir ditanya, bagaimana pendapat Anda tentang si fulan yang ahli fikir itu? Ahli zikir ini menjawab, saya merasakan apa yang ia fikirkan. Jadi yang satu main fikiran, yang satu main perasaan. Ada filosof, ada ahli makrifat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila saking menika, ilmu itu dibagi menjadi dua. Oleh karena itu bapak-bapak, ibu-ibu, ilmu itu dibagi menjadi dua. Ada ilmu namanya ilmu dirasah, ada ilmu namanya ilmu wirasah. Ilmu dirasah nikon jenengan belajar bersungguh-sungguh membaca, mutolaah, menghafalkan, itu namanya ilmu dirasah. Yang kedua, ilmu itu disebut ilmu wirasah. Ilmu wirasah itu kita peroleh, tidak usah belajar, tidak usah membaca, diberi langsung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang satu ilmu dirasah, yang satu ilmu wirasah. Kalau ulama-ulama kita tempo dulu itu rata-rata memiliki dua macam ilmu ini. Ilmu dirasah juga punya ilmu wirasah. Lah kalau kiai sekarang ini, terutama yang muda-muda seperti kita ini, ilmunya baru ilmu dirasah saja belum hatam. Sehingga suwe-suwe ilmu nentek. Karena hanya ilmu dirasah yang modalnya hanya membaca, kalau membacanya kurang, terus yang keluar banyak, terjadi ada kiai ilmunya tekor. Ngetas ilmu tekor ya? Sering ngomong, sering pidato, kentekan tema bingung sampean. Sebab ngilmu ini ngilmu saka maca, macane wis entek kabeh. Jadinya ilmune tekor.
ulama menika menawi rumiyin ingkang disimpen teng dodo kali ingkang dipun dalaken kathah ingkang pun simpen. Nek kiai sakniki sing ditokno karo sing disimpen niku kathah sing ditokno. Metu suwe-suwe sing 7 kentekan, Pak. Pengajian Rajaban sak kampung ping 17 pun bingung arep ngomong napa, Pak. Ngilmune entah. Ini naminipun ilmu dirasah. Hakikat sebenar-benarnya ulama sebetulnya adalah ulama yang memiliki ilmu wirasah. Karena apa? Karena di dalam hadis disebutkan al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Orang yang mewarisi sesuatu menika mboten golek. Panjenengan pingkatuk warisan, mergo bapak ibu jenengan sedo. Ujug-ujug pingkatuk warisan. Sabin, arta, ngan pingkatuk sabin arta menika pados napa mboten? Pados mboten? Batas. Begitu meninggal dunia, maka harta itu menjadi hak panjenengan. Niku naminipun warisan. Kanjeng Nabi anginipun dawuh al ulama warasatul. Ulama menika menawi rumiyin ilmunipun rangkep dirasah sekaligus wirasah. Tiyang menika menawi sampun kagungan ilmu wirasah, ilmunipun menika ora ana enteke. Imam Abul Qasim Al-Junaid niki mangke dangu-dangu dugi Rajaban, Pak niki. Wong niki kula niate ngajine dugi jam 2:30 niku, Pak. Insyaallah sanggup mboten niki? Ampun bismillah. Nganti teler mboten napa-napa, Pak. Imam Abul Qasim Al-Junaid ingkang julukanipun Sayyidut Thaifah. Piyambakipun sugengipun wonten peken, gadah toko wonten peken. Wali tapi manggene teng pundi? Peken. Tapi piyambake sinaosa manggen teng peken niku sehari semalam salatnya 1000 rakaat. Niki jenengan teng jejer masjid sedalu sewengi niki salate ping pinten? 1000 rakaat. Ngaos dumateng pakdinipun Imam atau Syekh Sirri Sakoti. Sasampunipun ngaos sawetawis kalian guruni dipun dawuhi, ya Junaid hadditsin nas bima fatahallahu alaik min ilmi. Junaid mulang. Jawabipun Syekh Junaid, kula dereng wantun mucal. Kula wantun mucal menawi sampun izin saking Kanjeng Rasul. Kula niki dereng wonten izin saking Kanjeng Nabi. Kula badhe melai mulang menawi sampun pikantuk izine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kanjeng Nabi sampun sedo. Siang matur mekaten, dalu-dalu tilem ditemoni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh-dawuhipun persis kados gurunipun. Ya Junaid haditsin nas. Junaid mulang. Saking remenipun Junaid tangi dereng ngantos subuh melajeng teng daleme gurune. Ketok-ketok pintu, "Syekh, ana Junaid." "Syekh, kula Junaid." Jere gurune, "Kowe arep pamer dirawuhi Kanjeng Nabi? Wong aku sing ngundang Kanjeng Nabi ben nemoni kowe." Gurune, "Aku sing ngundang Kanjeng Nabi kon nemoni kowe, kon ngandani kowe kon ndang-ndang mula." Junaid. Akhirnya pun Junaid mucal menjelaskan sebuah ayat dari berbagai tafsir A, B, C, D, tidak ada habis-habisnya. Satu ayat ditafsirkan dengan berbagai versi. Versi A, versi B, versi C, versi D, tidak ada habis-habisnya. Ada salah seorang cicit murid Imam Syafi'i, namanya pun Syekh Ahmad ibn Siraj. Syekh Ahmad bin Siraj matur dhateng Syekh Junaid, "Ya Syekh, anggenipun ngendikan dilon-lon niki kula serahti niki.
Kula mboten nate mireng wonten keterangan kok kaya ngeten. Junaid ngendika, iki ora iso tak endhek tekane kang dhuwur gemrojok. Lho. Niki naminipun ilmu napa? Ilmu napa? Wirasa. Tengah-tengahe mucal dipun dugeni rajulun nasraniyun muta'ammim. Wonten tiyang Kristen dugi ngagem jubah, ngagem serban. Mboten wonten tiyang nginten nek niku wong Kristen, wong jubahan serbanan. Mendo-mendo Islam. Piyambake tanglet dateng Syekh Junaid. Ya Syekh, sami'tu haditsan. Kula nate mireng sebuah hadis ingkang ungelipun ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati dengan penglihatan batin orang yang beriman, karena orang yang beriman itu ketika memandang sesuatu selalu dengan cahaya iman, dengan cahaya Allah, binuril. Tiang Kristen menika matur, ya Syekh, hadis menika artosipun dos pundi? Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Imam Junaid mendel sawetawis, lajeng Junaid dawuh, artine hadis, rungokno, kowe iku wong Kristen. Lha kok saged ana mukmin fa ana mukmin fa idza nadzarna binuril iman. Aku iku wong mukmin, mergo aku mukmin, aku nyawang kowe nganggo nure Allah. Senajan kowe jubahan serbahan, aku ngerti nek kowe iku wong Kristen sing wis kepengin mlebu Islam. Akhire piyambake lajeng matur asyhadu alla ilaha illallah. Niki nyamar ketara. Lho sakniki ana wong ketara malah samar. Lho jelas-jelas Kristen jenengane Ahok. Lho kok teko disambut tolangal badru alaina. Aneh betul iki. Pun jengleh, lho kok tolangal badru. Lho sing macakno tolangal badru kok jubahan serbanan. Kula susahe Masya Allah, saking susahe ngantek kula metu siire Pak Kiai Labib teng mobil ngelamun, bojo kula blonjo kepanasan, pulpen kula jalan karepe piyambak. Fahtalafat aqwaluhum fattarabu fi ahokin ma'annahu muharibu. Ini kitabnya mboten wonten karangane Syekh Zurul Anam Al-Banumas ini. Fahtalafat aqwaluhum fattarabu fi ahokin ma'annahu muharibu khirabatan taj'aluhu mu'adiya li muslimi Jakarta ay Batavia. Ini wonten terus saya kata niku. Pun jelas kok dadi samar, sing samar malah napa? Jelas. Ma syabbal huda wa haba wa ma takallama tid'un fil hasya taraha